Tapi tenan kok Bu Ima, kula bengi Mas. bombong mongkok tenan Bu Ima. Wadine tempat bersejarah riyen niku sing ndalang mbah kula, terus Pak Skip terus niki kula. Nggih. Nadianto dereng nate sumerap pasuryane ning rasane kaya-kaya ketemu. Mbah, aku mayang ning kene, Mbah. Niku sing duwe gawe nggih dulur-dulur kula kiyambak kok niki. Wah, lah iki. Oh, aman, Bu. Oh, aman nggih. Aman lho. Wasit Gemar niku sumbut kok. Nggih. Tiwas pamitku mung budal kerja Wis aman pokoke. Aman nggih. Aman. Sederek kula aman, Bu. Mboten SBT pokoknya. Nggih. SBT niku napa, Mas? Sambatan. Aman nek niki. Mangga. Pokok men ya bengi iki adek kudu matur nuwun, Nduk. Heeh, karo sapa, Mak? Karo anu Pak Nardi. Wah, tanpa bliyone iki. Heeh, wis. Jan wis dulur-dulurku Randu Blatung iki anggere Korembang sak keluarga sowan ning papan kene iki mesti wah le disambut luar biasa. Bengi iki wayangan ya minangka ujub kabule ngraketke kekadangan paseduluran, Nduk. Iya. Wah. Pokoke aku sing ngutus para warga ning gone Bekuthuk iki pokoke pira-pira wis monggo. Sepenting kanca-kancaku cukup wis budal pokoke siap. Ngono ya, Mak. Wis. Ya ngujupe golek seduluran sebab sedulur karo dhuwit niku abot sedulur. Sedulur kalih dhuwit niku abot Duit. wah, jan wis. Kanca-kancaku kompak. Heeh. Kompake ya mau grembug duit, nek tabuhan ya mbuk. Ya ora, maksudnya abot sedulur. Ah. Nggih, maksudnya itu niku tegese nggih mboten duit tok ngoten, Mas. Lah pripun? Nggih, kathah sedulur sing enten duwite, Mas. Padha wae, Pak. Mboten. Wah, jan wis. Kangen tenan karo Bu Ima aku, suwe ra tau mayang awane. Oh iya. Kangen to, Mas? Oh, wah. Cium ah. Malah cium. Weh, lho, lah sakmono tuwek-tuwek iki nom-nom, ah mending dicium sing nom-nom aku mbane tuwa-tuwa. Mbak, awake dhewe apa tuwek to, Mbak? Urung. Urung ya, urung jare sapa? Nek tuwek rak diunduh. Lah iya, urung ya. Padake buah-buahan tuwek. Kene iki jek sepet ya, urung legi. Ora malah yo alah. Bima. Nggih, dilajengaken nggih. Oh nggih no mosok empun. Kepati Hamar
mboten kok Bu Ima kula gumun kalih sampean. Lah kok gumun, Mas? Oh sampean ndak bengi nyinden, ndak bengi lek nyinden. Ning suara jenengan kok tetep utuh, mboten grok niku jane resepe napa-napa wonten obat niku pripun le mimik niku. Lah ya ana obate to ya. Wonten obate napa Bu Ima obate? Ya kudu ana siji. Napa niku? Kopi. Oh ngoten. Lah ampun enten obate napa dereng? Lho sampune sayange kemanisan iki, Mas. Oh lah kemanisan mergo sampean terlalu manis. Nggih, karena saya sudah manis begitu. Bu Eni kaya ora trimo kesane kaya jenggirik Mas. Ya karena dia lebih manis. Oh ngono. Ya Bu Ima. Jan wis tenan, Nduk. Wah, awake dhewe sowan ana ning gone papan kene. Ning gone panjenenganipun Pak Suyono kalian Bu Watine iki wis ora kurang-kurang le nyugata awake dhewe. Ha iya, wah, piyayi nek grapyak nganti kaya ngono mula ora kok kaget, ora kok gumun putrane Daup tanggapke wayang. Ha iya. Mergo iki saka rasa tresnane wong tuwane loro-lorone kuwi, Nduk. Ha iya, wis. Bu Ima. Mas, dereng kok sik nyapa to. Sing ngendang niku tesih enom, semate Ayo. menggebu-gebu. Ngerti Kudang didelang ngoten lho. Cak, aku aja ditaboki ya, Mas. Kok ditaboki. Nggih niki saderenge dipungkasi. Nggih. Kalau aku kan dereng tetungong. Oh nggih, pripun Bu Ima? Nggih. Yo nadyan ora kasil sing penting aku ndongakne sik, Mbak. Yo. Iya. Kasil. Lho, jangan ndongake mantan kalian napa Bu Ima? Nggih, mugi-mugi manten kekalih. Nggih. Mugi yo manten ingkang awet nganti kakeninen. Ngoten niku lho, Mas. Kok dongane kaya ndek bengi, Mbak iki. Anu sampean lak mboten kelebon napa-napa to Bu Ima kok? Domong yo batin tek mau lho, Oh Mas. jadi. Mugi-mugi enggal pinaringan putra. Amin. Sampun, Mas. Urung bar ya tembange ya. Dereng kok sampun. Mangga Bu Ima.